ora karuan. Tua-tua kok nasibku elek. Ora diakoni anak. Tua-tua mripatku dadi ngene ra roh apa-apa. Nasib. Alung aku mati ae ngene iki. Loh, kok kaya suarane Legina iki. Aku ning kene nah. Lho. Ning kene aku. Ning aku aja kok tinggal ya kan. Lah kowe ning ndi? Kowe ning ndi? Gar, ketoprake ra iso rampung iki. Lah wong loro aja ora roe. Gar, baris. Ra iso ketemu. Wes aku diamuk anakmu legowo kowe aja pikiran. Kowe pikiran jedeloke awakmu kuru kari cilik. Iki lengan kok ora cilik. Tangan. Iki tangan. Legina. Ning aku aja kok tinggal ya Kang ya, pancen patake anakmu legowo aku kowe balik urip karo anak-anakmu. Wes tak lakonane dhewe wong aku ngene iki nebus dosa. Sing gede. Bocah endi iki? Ini kotak mana, Pak? Pak, kotak mana iki mau? Bila bocah endi? Aku ning kene, Pak. Iki sing sapa, Nak? Iki sing Lesmoyo, Lesmoyo, Pak, sing gede aku, Pak. Rayem iki lho, Cung. Nah iki, Pak. Terus Pak? Boyo. Iya, Pak. Kowe gak gelo karo bapak. Ora, Pak. Adimu legowo ora gelem nampa aku Lesmoyo. Wis do anut karo legowo aja ngumpani aku tak lunga. Aja ngono apa mengko aku sing ngandani adikku, Pak. Mau wedi aku. Ora apa Pak. Kadung ngene Kak. Iya. Gek mani gue lagi. Iki lho, Pak. Iki lho legowo, Pak. Aku arep goleki wong sing ngeroyak. Makane sore coba ngene. Ora dosa agane dia. Dia anakku legowo. Aku gak mbok amuk. Yes. Nek kowe kepengin ngepruki aku kepruki ora apa-apa. Legowo njaluk ngapura karo sampean, Pak. Legowo nyebut karo sampean, Pak. Kok suaramu ora banter kaya mau? Kowe wis
sadar. Jelek ngapura karo Gelem sampean. ngakoni bapak aku. Sampean wong tuaku. Gelem ngapura aku. Nggih, Pak. Iki mang wonge. Ojo ngono. Lho, anakku saiki wis apik gelem ngakoni aku. Kok malah ijek ngamuk wong. Iki wonge iki. Awas lho, Pak. Sampeyan kira-kira kok malah Legowo. Legowo. Pak. Kowe gelem apa aku tenan. sampeyan kok kowe lho. Legina. Apa, Kak? Legina. Iki tak mriki, Kak. Pak, Legina. Kak. Iki piye? Aku balikan karo kowe kok wong loro padha ra roe. Piye, Kak? Ngonak turu awor dodo la apa? Kok ora roe. Pak, Iki piye? sampean rasa kuwatir, Pak. Ana apa? Nalika semono aku manyiswa ning ngarsaning Pendekar Gadung Melati, aku duweni kaluwihan. Kowe meguru. Nggih, Pak. Mbok menawa wae bisa ngusadani karo sampean, Pak. Kowe arep nambani? Nggih. Legina. Kowe rondo ngopani awak roro kok kowe sukses. Bisa piye, Kak? Legowo arek nambani. Kowe mbok sekolah ning kedokteran ta. Duit kok akeh. Piye? Ora kedokteran ya. Tambani karo bapakmu ale. Legowo Nggih, Pak. bisa nambani tenan. Nggih. Aja aku sik. Simbokmu tambani nek ora Simbok. rasa ndek sore. Nggih, Pak. Tambani. Tambani, Kak. Waras, Mbok. Mbok. Kita, Mbok. Bisa nyawang, Mbok. Loh, iya le, Paras, Mbok. Ayo bali, Mbok. Bali, Mbok. Bali. Pinjalah. Aja kali aku. Pak kae lho. Legina. Oh, piye, Kak? Kowe wis waras. Wes apa sing kowe kok, Kak? Wis ro jalan. Wes. Lah aku iki piye? Oh, iki piye bapakmu mesakno le? Wes, Jawa. Kembali Nggih, singkat. Legowo. Nggih. Tambah mijeh ta ora? Ijeh sithik, Pak. Kowe kok ijeh dendam karo aku. Apa ditambani kok ora ora? Ijeh nanging sithik, Pak. Maaf. Nah ijeh tambah ndak ijeh sithik lah tambahno coy. Nggih, Pak. Nggih. Sakit. Waras ya, Pak. Pak. Kita, Pak. Yo. Tambahane mok sithik melak sisih. Legowo. Iya. Isa-isa. Ora ya, Pak. Sing sisih melak sing iki merem. Ora malah elek. Tambani sih korat-korat nang motor. Waras ya, Pak. Waras. Wes, Pak. Lah, kita, Pak. Kek. Iki lek mang wong. Aja ngono ayo. Aku tak kali sore kok jebuk anu. Aku tobat. Besok apa arep ning masjid. Aku kok aku kuwi terus. Alah. Ya Allah Gusti. Bu, kula nyuwun ngapura nggih. Kula pun mboten nakal. Kula balikan kalih bojo kula. Sampeyan kula wayah pripun? Mboten guyon, Bu. Pancen iki sing jenenge lakone menungsa urip. Jenenge wong iki ora apik kabeh, ya ana elek, ya ana apik. Sing elek akan tak lakoni ya wis. Wis sing elek kena kanggo contoh-contoh kuwe. Wong iki anggere elek, anggere nakal, tuwa-tuwa rekoso. Mulane do sing apik anak-anakku, elek-elek yo. Aku iki arep ngandani anakku dadi guru. Iso ngandani gak iso nglakoni, nek meni arep ngono lah.
Boten. Nggih. Ya wis ngene. Saurunge aku omong akeh-akeh. Lho, kok ana Cahayu iku sok? Ya ngene sampean kok. Lho. Alah takok tok. Iki sapa? Bojone Kasturi, Lesmoyo. Pak. Calonku. Calone Lesmoyo. Nggih. Kowe entuk iki? Nggih. Mbok pikir ta ora? Pun, Pak. Abot lho, Cung. Iki bojo iki abot lho. Lah Pikir ngokno sabun. Wani tenan. Ya sing gadah sampean mungkin nggih sampean sing. Wani tenan. Nggih. Ya wis ora apa-apa dilakoni. Wong urip sak durung lakoni. Ya wis tak baleni pisan. Kula niki jane sing kula sen mboten niku kok. Kowe arep seneng aku piye? Mboten aku sampean pun. Ora ngene-ngene. Ngene ya, Len, nek dadi bojomu aja nulat karo bapak. Boten, Pak. Bapak iki biyen wong elek, wis elek tak lakonane. Anak-anakku kari padha apike. Ya ta? Mergo manungsa urip ning donya iki pancen dadi sandangane wong urip, ya tau elek, ya tau apik. Sing batu nek wis tau nglakoni elek, gelem sadar terus dadi wong apik. Lah ya ngono ah. Ngono. Ya wis ngene-ngene. Mengko awak dhewe duwe gawe manfaatno anakmu. Keluargaku bali utuh meneh, aku kumpul bojo, kumpul anak, bakal duwe mantu. Sekabeh dosa lan luput, ayo padha bareng-bareng dikubur sing jero ana ing bumining pangapura. Muga tuku lan nuwuhake wong karahayon, rahayu keluargaku, rahayu angkatan lor, rahayu